Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'an. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'ah wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhra. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten nikmat rahmat saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami rawuh mempal wonten ing majelis menika. Mugi-mugi panjenengan kita sami nderekaken pemaosan menika saestu-estu dipun catet dening Gusti Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi dan kita sami melaksanakan pengawasan menika saged dados sababipun nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, kados biasanipun saderengipun kita melaksanakan pengawasan langkung rumiyin monggo sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'an ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wasi' fi rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya kasiran nawali ya hasan al-fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Baris nomor pinten niku? 86 baris kaping 8. Dipun wangsuli sekedhik nggih. Wal mukminu ta wong mukmin iku man wong laisa kang ora ana sapa iku wal mukminu ta wong mukmin iku laisa ora ana sapa mukmin ora iku kadzalika kaya mengkono-mengkono nuntut Gusti Allah tapi ora gelem nuntut awake dhewe. Utawa wong mukmin niku mboten bodho ngoten niku.
Wong bodho sing mboten paham Gusti Allah niku kaya-kaya lek ngamal niku terus kena dinuntut Gusti Allah kaya-kaya kaya. Aku wis ngamal, aku wis ndonga ora ndang dikek-keki. Sing kathah niku ngoten. Kaya-kaya niku lek wis Gusti Allah niku diudoni ngamal niku diudoni wirid niku terus Gusti Allah terus wajib ngekeki warid. Akhirnya Gusti Allah kebebanan karepe manungsa. Niku termasuk wong sing mboten paham. Alladzina lam yafahamu anillah. Ana wong mukmin percaya Gusti Allah mboten ngoten. Wal mukminu ta mukmin iku mboten ngoten niku, tapi piye? Balil mukminu balik utawi wong mukmin iku man wong yutolibu kang nuntut sapa man nafsahu ing awak dhewe man. Wong niku lek percaya teng Gusti Allah sing dituntut awake dhewe dituntut lha apa? Dituntut li rabbihi maring nuruti kersane pangerane man. Ora kok Allah dipaksa nuruti karepe dheke. Tapi dheke memaksa diri untuk mengikuti perintah Tuhan. Wala yutolibulan ora nuntut sapa man robbahu ing pengarene man dituntut li nafsihi manfaat kedue karepe dhewe man. Akhirnya piye? Wa in takat wa in tawaqqafa mongko lamun mendek alahi melarat ing atase man mukmin man apa wektune tekane peparing. Nek sampe dheke rumangsa peparing kok mendek pas wektu kuwi peparing Allah ora teko, warite ora teko, ora kok terus Gusti Allah sing disalahno. Tapi istabtoa mongko nganggep kendor teledor sapa mukmin, nganggep kendor teledor ada bahu ing tata kramane mukmin. Oh anane iki ora teko-teko peparing iki mergo aku cek salah tata kramane. Wala yastabtiu lan ora nganggep kendor, nganggep lambat sapa mukmin, ora nganggep lambat matlabahu ing panyunane mukmin. Panyunane ora dianggep lambat, tapi pancen urung wayahe. Sing kesusu iku aku. Jadi ora kok terus nuwun sewu sampean karo sing duwe gawe sakjane wis ditentokne ketemune nganten niku mungkin jam 8 pamane. Lah sampean sing kesusu jam 5 wis teko. Terus sampean muni-muni sing duwe gawe kuwi to karepe ngono. Aku wis teko ke jam 5 mang kok ngantene ra ndang ditemok-temokno. Oh, lah sing salah sampean kesusu ae. Kesusu ngarepno manten ketemu. Utawa walike sampean wis teko tapi ora menani ngantene. Pancen sampean telat kok. Ketemune nganten jam 09.00 sampean teko jam 12. Ya sekali piring diringkesi kursi ditumpuki ngono ae. Mulane sing pas niku ya manut aturane sing ngundang. Sing ngundang ngongkon teko jam 5 ya teko jam 5, sing ngundang ngongkon teko jam 8 ya teko jam 8. Lah nek ngoten mengke sampean roh napa-napa. Jare aku suritan ya ono ya pangga ora roh gaib-gaib jare ono jin ono macam-macam ora tau ketok aku. Lah iki sampean urung-urung wis muni ngono. Anggerati sampean resik tenan tata karmane bener tenan. Soal ngono-ngono kuwi mesti diparingi. Tegese sampean wis ngliwati niku. Betul kok mboten ngertos. Gusti Allah nolak karo sampean. Nek diparingi ngerti ngono ndak malah bingung. Yang penting sampean duduk manis di depan. Enggak usah perlu ngerti piye carane lah gawe jajan. Lha betul tak jane. Wis to, lungguh ning kursi sing diparentahno karo penerima tamu monggo pinarak lah. Ya pinarak ngono lho. Ora usah terus neliti mengguri-mengguri. Jajal iki lah gawe jajan sehat apa ora kok kadung disuguhno aku ora sehat nganu. Lah temenan sing cocok ngguri ngerti carane lah napa marut apa terus merus obok-obok ngeten. Sampeyan disuguhi jangane ora doyan.
Nggih to? Nek dibuka kabeh malah sampean gak doyan. Tapi lek manut wis moro-moro wis dadi santen, moro-moro wis dadi dawet, wis enak wis arek ngombe. Nek rokok saya malah gak doyan sampean. Belum tentu orang yang nyampe pada tempat itu oleh Allah diberitahu tentang tempat itu. Ibaratnya kaya sama numpak bis, ngoten. Sing penak niku sakjane sampean turu mawon. Kowe moro-moro tok Surabaya mboten ana penak. Iya ta? Ning dunya iku ora ono apa-apa, gak apa-apa lah. Sing penting roh iki hukume Allah sampean lakoni, iki jenenge wis melek ati sampean. Panggih pun awas sampean. Buktine awas kok, mosok kurang awas. Lek sampean nuruti perintah Allah, nyegah larangane Allah, manut ketaatan dhateng Allah. Wong liya ora ngerti sampean ngerti sik lho, Pak. Napa? Hukum. Nggih. Wong sing ora taati nek haram barang diterai niku jenenge ora enak apa-apa. Lah sampean kan gak wani. Berarti sampean roh enak apa-apa. Apa perlu sing jenenge roh terus jenggelek ketok. Ngono yo. Mboten perlu, maksudnya roh niku sing penting roh. Lah niki larangan aja dilakoni jenenge pun roh niku. Jenenge ati sampeyan wis marifat, wis kebuka ati sampeyan. Ngoten lho sakjane. Lah kadang-kadang kalau sampai wis dibuka ning rumangsane durung lah niku repot. Ya, wis dibuka rumangsane urung dibuka pendang takon. Endi tadi ora mlebu-mlebu lho kan niku. Lah jare dibuka ket mau jenenge ngoten niku. Nang marai yang mana ora gelem manut kok. Ora gelem manut, jane kok manut kok geli sok nggon niku. Jadi ora wong mukmin niku mboten tau nyalahno Gusti Allah. Upama kok ketok peparinge terlambat, niku mesti sing disuudoni awake dhewe. Mungkin, ngoten mesti ngoten nek gawe kemungkinan. Mungkin panjang pangeran urung maringi, mergo pemaku keparinge ora kuat. Mungkin sakjane pangeran wis maringi, tapi ora ditekakno kene. Lho, piye to maringi ora ditekakno? Kathah wong maringi ora ditekakno niku kathah. Ngoten mergo lek ditekakno akeh sing ngiri. Dan pokoknya sampean mulih moro-moro barangnya wis omah. Saged ngoten to? Wongane ketepaan mestine sampean iku oleh karena sampean wonge akrab banget karo sing duwe gawe ngoten. Sampeyan iku berkate dipethingno dhewe. Di kabeh men sak sitok kardus rada gedhe isi sego karo daging karo kerupuk urang dibungkus plastik. Isi sitok niku kardus cilik isine niku namung napa bikang terus apa bikang ambon terus kue tok tape rada lenyek ngoten ora patek legi pisan kotos-kotos banyune. Lah niku krana sampean tekone niku rombongan. Mboten bareng kanca akeh. Padahal sampean jane diistimewakno karo sing di omah niku. Jadi mungkin lek digawe istimewa sampean ku isin sungkan malah kancane diri. Akhirnya sampean malah dingene. Wis nganu iki ora usah dibagi iki wis kulino rene. Sing ora tau rene dikai malah ngoten dadi sampean malah piye to sing ora kulino dikai. Sing kulino rene malah gak dikai iki karepe piye to sing yo malah wong niku lek digawe penak sok-sok niku malah sudon karo sing gawe penak. Padahal maksudnya napa? Sampeyan iki arep dikai berasa tintal. Ngoten, arep dikai berasa tintal karo wedhus babon, karo wedhus lanang sak judul. Lah niku lek kuwene bareng karo wong-wong malah bingung sampeyan ben rasa dikai titik saiki. Maksude ora dikai niku malah wis dikai. Dadi sampeyan aja suudzon dhisik, mesti sampeyan kudu suudzon. Nek sampeyan pancen wong akrab tenan mesti roh wateke, nggih ta? Oh, ngerti ya. Ora dikai iki berarti aku arep dikai dhewe ngono. Nggih ta? Ya kadang-kadang menjauh lho nggih. Lan kula niku sering ngoten niku sok-sok suudzon karo panitia ngoten. Terus padha-padha lungguh kula dipething dhewe. Kabeh lungguh ning kursi VIP ngarep podium. Kiai-kiai wis lungguh ngono kabeh.
Lah aku diderek dhewe, dijak ning jero omah. Nek dijagongi dhewean karo sing omah, aku malah dihukum ning kene. Lha kan malah repot. Padahal itu maksudnya gak ngukum niku. Maksudnya mulyakno gitu. Lah terus kaya istirahat gitu. Kuwabe disuguhi mangan sak piring. Lah aku malah ora dikeki dhewe. Terus kula muring-muring. Pura-pura ora sak pidato ora dikeki mangan lho mboten apa mboten. Lagi mboten. Padahal karepe napa dipeting dhewe. Maksude napa to karo sing di omah? Wis enak jaganane sampean. Nek wong-wong niku paling daging disuwir-suwir ngoten mawon, terus disori duduh soto. Ngoten. Lah nek sing kiyaine gak ngono. Kiyaine iku enek iwampal, telo ati lho ngoten. Lah niku wis ora disuwir-suwir diutuhne. Ya tapi pancen tiba mburi lek kena. Ngoten lho. Dadi ampun kesusu udan sik karo sing di omah to. Jadi sampean sakniki pancen ya dipadakno karo liyane dikek suwir-suwiran ngono ae. Tapi sampean wis jepetingan dhewe ning kono. Lah arek percaya wae ono. Lho niku lho persoalane balik nek percaya malih to nggih. Ngoten. Nek wong niku wis ora percaya wis nggon wis a priori wis menfonis diri dhisik, oh pancen ning omah ki cowet lho. Ngono mosok liyane dikeki kabeh sak piring. Aku sing arep dikongkon pidato malah ora dikeki apa-apa. Terus ning dhuwurku dia muni-muni ngono. Lah kok iso malah diusir sampeyan. Akhirnya sakjane arep diamplopi rada kandel malah gak iso diamplopi. Mergo lak kakek ngomong terus malu derek-derek pisan iki mawon kula ngaji teng mriki. Mergo sing ndi omah iki cetile ra karuan, malah muni-muni ngoten. Kira-kira terus mulai kira-kira malah gak dihormati blas karo sing ndi omah. Nggih ta? Mulane aja gampang suudzon. Gusti Allah sing disuudzon. Nggih ta? Betul saged sampean suudzon kali Gusti Allah niku saged. Panggah peparing Allah niku luwih dhisik katimbang tata krama sampean. Sehingga nalika peparing mboten dugi, iku jane kok peparinge mboten sida niku mboten. Peparinge dundur kok terus dibusek ra sida diparingno niku mboten. Cuma sampean badhe dididik dhisik karo Gusti Allah. Ndak ngisi-ngisi arep dikai seragam jenderal kok kelakuane kaya kopral. Wis simpen sik seragam jenderal simpen sik, dididik sik sampai tata kramane jenderal iso dilakoni baru engko seragam jenderal diwene. Kan ngoten. Sampeyan malah arep mbagi anak sampeyan sing kira-kira bagian rodok gedhe ngoten. Bocah iki umur 5 tahun sampeyan mbagi anake sing baru wis rabi, nggih ta? Dibagai sebau. Sing nomor loro ya wis rabi iki sebau. Sing nomor 3 krana urung rabi cek mulia ya dibagi sebau, tapi ora kabeh. Wis kowe ngarep anu tanggal 1 saya nggih latihan. 400 tak garape dhisik. Kok digarap wong tuwa sik iku berarti dipae ora. Mergo nek sing garap kowe dhewe sik kualan ngono lho. Lah sing umur TK mosok ya harus dikai sebau pisan kon garap bocah 5 tahun kok kon garap sawah. Mboten saged. Dadi lek lambat peparinge, kuwi mungkin krana sampean pancen isih urung wayahe. Aja muni kesusu, wah Gusti Allah sepi ngono dindur anggo diwene. Ngendhe-ngendhe iki ana karepe. Sing karep itu mesti positif, karep itu mesti hikmah dan itu kebijaksanaan Allah yang mesti ada lampiran kasih sayangnya. Walaupun bentuknya bentuk pencegahan. Ngoten lho. Buktine apa lah? Buktine sampean wis kadung ditakdir duwe wirid to. Lho, buktine lha wis ditakdir duwe wirid to. Lek wis ditakdir duwe wirid mesti bakal oleh paling aja kesusu curiga. Lek sampean wis ditakdir dadi anake wong sugih. Lan sampean yo bener-bener manut karo bapak sampean. Bapak sampean mati mesti oleh warisan. Nggih ta? Mutakdire sampean dadi anake wong sugih oleh warisan. Nek urung-urung wis curiga bapak yo uripe kesuwen tak patenane sik. Ya malah ora oleh. Nggih ta sembarang kesauzu. Curiga dhisik bapak ora ndang mati-mati padune eman-eman warisane arep diwaris iki ditunggoni ora mulai-mulai lho ngoten niku. Piye terus akhire disengkakne. Wong rene bapak tak kakel. Piye? Kok malah sakjane arep ninggal warisan krana ndeke sing kesusu malah gak oleh warisan. Ngoten nggih lho.
Wong niku mboten sabar kesusu ngadeg Gusti Allah sing melambat-lambatkan malah dibumpet napa. Dan pun niku dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah tentang wirid kalih wae. Dadi wong niku sing kudu diperhatekno wirite. Wirid diperhatekno terus to tentang istiqomahe, tentang tata kramane, tentang perasaane nalika nglakoni wirid. Mungkin sakniki sampean ya wis muni Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin salat. Nggih to? Mungkin sakniki nggih mun salat Isya. Tapi salat Isya sing sakniki kudune ora padha karo salat Isya sing dhewe. Lek sing dhewe niku salat Isya ing glah-glah kelingan liwat kosong, kudune saiki salate meningkat. Ora kelingan liwat kosong. Nah itu ternyata ada perubahan-perubahan yang perlu diperhatikan. Terus kok terus gebyah-uyah. Pokoknya yang wis nglakoni ora ndang dikek berarti Gusti Allah ra adil. Iki mutus-mutusi dhewe. Gusti Allah iku ora adil kan. Keliru lek Gusti Allah niku sampean hukumnya adil. Gusti Allah iku maha adil. Lek hukumnya adil ngono ta padha karo liya-liyane. Lah nek maha adil kuwi sampe ora kena dibedhek adile. Lek sing dikena bedhek pikiran sampean kok lah Gusti Allah ukurane padha karo sampean. Nggih. Ukuran adil Gusti Allah lak manut tatanane sampean. Lah mongko Allah iku maha adil. Lah gawe tatanan, leh nenggokno persoalan mboten kaya sampean. Dan pun saterusipun Tumazakaro nuli nyebut sapa Kiai Musonef Syekh Ibnu Athaillah nyebut nutur kalaman ing dawuh kafiron kang akeh. Niku sakjane dawuh tesih kathah sangat. Lek pengen komplit ya sampean tumbas kitab namanya Lataiful Minah. Niku diji neh. Niku kira-kira kandele nggih 500 halaman. Nek sak halaman rong kaset ya berarti ya 1000 kaset. Niku lajeng dikhatam. Nek diwaca tok ora usah kaset ya cukup lek iso maca. Nah, termasuk napa dawuhe wa fi kalamihi. Paniku tetep ing dalam dawuh Kiai Musonef Syekh Ibnu Athaillah rahimahullah taala. Dawuh sing niku wau sing disebut teng niki teng hikam. Dawuh napa to? Dawuh niki sing diinginane nika la yastahqirul wirda illa jahulun. Wong sing ngremehno wirid kuwi mesti wong bodho. Lah ora wong bodho mesti gak ngremehno wirid. Lho, iya ayo Pak Liwe, iya ayo rita. Wong wirid iku jelas kok pepadange ati kok diremehno. Malah terus sinten iki kandhane ya. Lilin iki iso madangi sak amal. Mboten ngandel. Buktine kula dhewe ngenane kelilipan lilin malah peteng. Lha menyang lilin mbok kelilip mripate malah. Sing dimaksud lilin madangi kamar kuwi ya nganggo tata carane, nganggo tata kramane. Lah nek tata kramane nyumet lilin ora mbok lakoni, ya ora madangi kamar malah nglilipi mripatmu. Ibadah ya ngono. Ibadah itu bisa nemadani hati, ya netepi tata kramane ibadah, netepi aturane ibadah. Ngoten gak jane. Di antarane aturan yang paling gampang diselewengno nggih niku posisine wong sing ibadah karo posisine pangeran sing disembah. Sok-sok niku wong ibadah niku enten unsur tuntut menuntut kepada yang disembah. Lah padahal sing jenenge ibadah mesti gak oleh nuntut. Justru ibadah niku peparing sing wis kudu ditampa. Lah sing kata kula sampean lek budal ibadah krana inting-inting Gusti Allah. Awas salate kalakoni ndi swargane lho ngoten marai. Utawa lek ora ijazah wah awas iki wis tak pasani tak pati geni barang awas lek gak mandi yo. Gusti Allah diawas-awas. Niku berarti ora netepi tata krama. Lilin iso madangi kamar iku nganggo cara disumet. Liline dijur nganggo geni. Ucenge digosongno nganggo geni baru niku mengke metu padangan. Lah sampean diucem jenenge nafsu, sampean duwe lilin jenenge awak. Nafsu de sampean ora disumet,
liline ora dilemesno. Awake iki lho ora dilemesno nganggo rukuk sujud. Nafsune panjang bentel ae brengkeneng. Ya ora macam-macam atine. Ya. Mane ojo kesusu menpone salah. Nyatane tangga kuwi wis wiridan terus. Tas bae sampai ngelengno. Nyatane bundure men tukaran mbek bojone. Lho ojo kesusu difonis ngono ah. Sing salah dudu wirite. Kesusu difonis wirite. Gak ngono nek sing muni-muni ora usah kamala wirid ono ndak gendeng. Apa urusane wirid sampe gendeng? Lho, pancen yo tunggale ngono ora usah tuku lilin, ndak kelilipen. Iya. Sing marai kelilipen apa liline? Kemarin kelilipen sing gawe lilin sembrono, lilin nak diwur-wurno. Ngono. Kemudian susu menpone lek orang rokuen iki. Jadi niki ngelingno, Syekh Natolan niku ngelingno. Ngelingno napa? Ngelingno lek wirid niku penting. Jadi ampun kesusu difonis lek wirid gak penting. Bu tambihun upaya ana peringatan ala ta'aqqudi amril aurati ing atase dadi kuwate persoalane pira-pira wirid wa azmi mauqi'iha lan agunge perane aurat minat dini saking agama, bahwa agama itu ternyata semuanya wirid. Jadi sama delok wirid niku perkara apik sing dilakoni kanthi ajeg niku jenenge wirid. Ngoten lho. Zakat fitrah setahun pisan mesti ya ta? Ramadan 30 dina pisan saben tahun mesti wirid niku. Salat sedina sungi ping 5 mesti gek wektune ajeg, zuhur sak ngono kuwi, asar sak ngono kuwi. Lah sampean kepengin gawe wirid dhewe ngowahi ora oleh. Wirid iku kudu enek pantokan, tatanan, cara sing sambung menyambung bahwa itu tuntunan dari Rasulullah. Kecuali kalau dari Rasulullah sendiri tidak ada batasan. Lho niku kecuali. Tapi lek sing jenenge wirid dilakoni ajeg niku kudu enten tuntunan dari Rasulullah. Lah sampeyan arep neliti dhewe, kesuwen wektune. Tegese dosis ukuran yang akan obat yang akan diminum oleh pasien itu harus ada resep dokternya. Ngoten lho maksudnya. Lah nek terus sampean pasien ngarang-ngarang dhewe. Lah iki enek pil sedina sewengi diombe siji-siji ping 3. Ngene sesuk waras lha niki langsung aben sak ombenan 5 piye. Ya mati ya, Mbak. Mulane salat iku rakaate ya wis ukurane ngoten niku. Subuh 2 rakaat, zuhur 4 rakaat. Ngoten. Asar 4 rakaat, itu sing wajib. Nek kepriye kurang, 4 rakaat nang kathah, Pak. Wong salat iku nuwek mate. Lho lek kurang aja kok mbok dadekno zuhur kabeh. Tambahno sak dinine 4 rakaat jenenge salat sunat qobliyah. Ana kuwi aturane. Terus bar zuhur ana neh 4 rakaat jenenge ba'diyah. Sik kirang Pak niku lek kurang bengi jenenge salat sunat mutlak salat wengi arep njungke ping 1000 ya kono. Tapi itu jenenge salat sunat aja mbarane salat wajib. Betul lho. Oleh membepil pirang-pirang oleh. Jenenge permen. Bentuknya kayak pil. Nah, tapi nek sing jenenge pil yo sehari satu to. Aturan pakaiane ngono kok. Pil legi enak njaluk nah. Nggih. Sampeyan turuti. Anak sampeyan ngombe pil obat flu sing rasane legi. Terus malih sampeyan kae mangun ndak 5 ya sida anak sampean mati dadak malah jantungnya ra kuat. Iki dikeki tapi sing aja kuwi dikeki liyane. Sing mulane agama niku ternyata sedaya itu perannya dalam soal wirid. Tegese ada kelakuan-kelakuan yang harus dilakoni dengan ajeg sehingga dinamakan rukun. Kalau rukunnya itu tidak terselenggara, maka belum komplit agama itu. Paham sekali tapi saja lho, saja itu bersama mesti diwaca ya malah ben pindho malah. Nggih to?
kecuali subuh. Liyane subuh sahadate ping pindho. Sahadate diwaca ping pindho saben salat, sedina ping 5. Berarti ping 8. Sing enek sahadate loro papat kuwi 9. Mosok kurang ajeg mesti. Ini mesti ajeg. Termasuk mari karena soal wirid niku persoalan sing gede, persoalan penting. Artinya wirid itu punya peran penting dalam penyelenggaraan agama. Sama nampun kesusu kepilot. Sosok niku kula sampean gampang. Nek wong wani nerak wirid, bisa ora usah wirid-wiridan ritek, ora usah salah-salatan ritek. Wong anggere karomah gede ora usah salat gak apa-apa lho. Niku nen-nen sing saya sering beredar di kalangan orang-orang tasawuf sendiri yang akhirnya menyebabkan kemunduran orang tasawuf. Betul lho nggih? Apa itu wirid? Rasulullah enggak pernah wiridan lho jare sapa? Kaya tau munggoni Rasulullah. Nggih ta? Amun kesusu nuduh ngoten, utawa mungkin krana wis dhewe wis duwe kemanden, wis duwe karomah. Terus mboten tahu salat. Alasane yo oleh buka salat niku lho marai mandi lho malah ngono. Akhire ini ora salat kok gak wani. Salat gak penting, sementing manut. Unan-unan itu kan kadang-kadang kan ngono nggih. Wong sing muni kula ngoten wah sida. Manu jarene kiai sing ngaji ning radio iku lek ngomong jare salat gak penting, sing penting manut. Lah iya, termasuk manut iki salat kuwi kok. Nggih. Tegese bentuk salat ku pancen gak penting, bentuke ku gak penting. Bentuke sing gak penting. Tapi nandhangi salat iku penting mergo itu diperintah. Omong ana bulat-bulat, lho mboten bulat-bulat. Mergo napa? Tukule lakon salat iku king sampeyan. Ngoten? Lah sing napa lek king sampeyan? Lah nek tukule niku king menungso, ge menungso niku kotor ya berarti salat itu kotor, ngoten lho. Apa pengen kotor terus gak dilakoni? Mboten kotor-kotor ritek lek panjen niku perintah kudu dilakoni. Ora kok soal kotore, senajan kotor lek perintah kudu dilakoni. Nek wis dilakoni niate lakoni karo perintah emang kotor dadi gak sida kotor. Contone terasi. Terasi niku amis. Iya tak? Terasi ini amin kotor. Lek didelok bentuknya terasi, niku ora pantes. Melok-melok ning dhuwur layah iku gak pantes. Tapi karena perintah ini bumbu resep niku banyak terasi kudu dikatutno, jenenge sambel terasi. Malah lek terasi ora dikatutno jenenge dudu sambel terasi. Maka terasi dikatutno nyambel itu pun tidak membuat sambel itu kotor. Gitu? Nopo sampean terus bermangan sambal terasi terus sampean pilah dhewe sih terasi ngalih aku ora butuh kowe butuhe sambele. Wong terasi sambal terasi ku anane dari sambal terasi mergo sambel piye? Salah ki ngoten. Sampeyan terus alasan. Salate sing penting lak ilinge lho. Iya, banyak salate sing penting ilinge. Gitu? Sing penting ilinge, tapi apa terus salate ora dilakoni? Nek sing penting ngilinge salate lho. Jajal to, gelas sing penting banyune, buahan gelase banyune lak melok blabar. Nggih. Apa sama nek ngombe terus gelase katut dilebone weten. Lagi boten. Boten to? Nggih, mulane jare nek wong muni api-api wong salat iku ninggal salat. Maksudnya apa? Cara dipadakna wong ngombe sing bener kuwi gelase ditinggal ning njaba. Banyune tok sing dilebokno. Ambil, ngoten to nggih? Ya niku bener, salah niku ngoten. Lah tapi apa ya terus pesanan kudu ditinggal terus sampe nek ngombe ngokop. Hah? Mboten ngombe apa dilak sithik-sithik kaya kucing kan. Lah mergo jareke salate wis salat daim sithik-sithik jareke. Wis sing penting atine eling Allah ya wis lho ora kena.
Mboten kena diamal ngoten. Niku jenenge ora netepi tata kramane wong pengen ketemu. Wong perintah itu kon salat ya salat. Lah takane salat piye wong nek tatanane belajar ta. Ya Allah Akbar dhisik wae kadhisik. Dene soal nek menganggap bahwa salat gak penting, betul salat itu gak penting. Mergo salat itu lek mbok delok salat tok pancen dadi gak penting. Tapi lek salat itu wis distempel bahwa itu perintah Allah dadi penting. Karena penting kudu mbok perhatikan. Lan oleh nglakoni kudu aja gandrek. Ngoten. Mane kadang-kadang ngaji ngene iki lek ora pepek niku mbebayani lek ngene. Ngrungokno nek sing kawitan mantok terus bar iku ora duwe dipateni ya bubrah kowe. Iku iki wong kaku lek ngrungokno ngoten. Niku. Banyak ngoten napa penting ngajak nang ibadah niku penting. Termasuk salat niku nggih wirid. Wirid wajib, wirid sunat, wirid ngoten lho maksud. Wirid itu napa? Pokoke lakon apik sing dilakoni kanthi ajeg niku namine wa anna muraatiha lan sak temene pira-pira pangreksane utawa sak temene pira apa ngreksa ana sing diwaca muraataha niku dianggap niku mufrad wa anna muraataha lan sak temene ngreksa utawa jaga aurat iku min ahsani simatil arifin termasuk luwih bagus-baguse tanda-tandane wong sing ngerti makrifating Allah. Sampeyan niku lek kenal ngerti karo wong. Apa peh kenal terus ingkrak-ingkrak. Ngerti ingkrak-ingkrak. Dan ingkrak-ingkrak niku napa ngelamak. Jauh sing contoh sing pengen nak contoh niku nggih sampean kalih kula ngeten iki. Sampeyan asale lak dene ngerti kula pemane. Ngertine mek liwat radio krungu-krungu. Akhire sampean goleki, iso ketemu. Bisa ketemu sering ketemu. Ngoten nggih. Apa lek wis ketemu terus sampean ora sungkan. Terus akhirnya sampean ngawur serban kula sampean pek. Terus sarung kula sampean plorotne. Terus aku mulai katokan cekak. Alah biar ini sabar ya kok. Terus ngono. Lagi mboten. Ora kok berarti lek wong kenal mundak marifat kali kiyaine terus ngawur ngoten kan nggih mboten. Justru wong niku mundak kenal semakin banyak yang dilakukan secara positif. Kudune ngoten lek wong kenal niku ngoten. Ora kok lho marifat lah tandane apa? Lah wani gak salah iki. Kabeh do salah dhek gak salah dhewe. Ngoten niku. Dadi malah kadang-kadang wong sing ninggal salah terus diarani wali. Mboten kena, ngoten lho. Wong niku lek semakin kenal justru malah urung diperintah wis siap-siap. Senajan lambat orang Rasulullah. Ngoten lho. Dikandani anu tanggal wong kenal niki. Sing ngandani wong kenal, sampeyan akrab karo wong niku. Manu lho Kang, aku ponakan arep dadi nganten lho Kang. Lha sampean seminggu saurunge wis teko. Lha apa terus wah kedisian lah kok teko lagi mboten. Lagi malah jagongan harus di rumah. Apa lek jagongan ngoten terus sok kaya dene gawe terus ora usah teko. Ngen? Lagi malah penting sing pas dene gawe manten teko niku manten ketemu sampean malah dugi to. Pemene wis dipasrahi pisan karo sing di omah anu tenan lho. Sampeyan ku pokoke kudu nganggo klambi batik sing apik wong sampeyan tak pajang dadi penerima tamu. Ngewangi bocah-bocah niku. Lah ora duwe kula seragame tukokno pisan. Duh mosok terus wayahe sampeyan murgo wis akrab didadekne pamok-amok penerima tamu terus malah ora teko. Alasane apa? Aku wis teko nek ngenane kok. Dan mosok lek wayahe sampean ditimbali Allahu Akbar, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, kok matu salat kok. Aku wis eling kok ora usah salat apa. Mboten saged, tetep enten aturan-aturan tata krama sing kudu dilakoni. Justru wong lek kenal Allah tenan, seluruh perintah Allah mesti dilakukan. Aurat-aurat dilakukan, bahkan perkara sing mungkin dianggap sepele dipersembahkan.
Mungkin perkara sepele-sepele perkara oleh tata porsi kurang apik, sampean wis mesti aro-aro. Mas, tak nom. Iki lek tata porsi kurang bener iki. Iki ngoten. Wong sampean melok kenal sing duwe gawe kok. Ya tak lek enek sing gak beres sampean malah muni dhisik, Mas ya ora dijaluk. Panjenengan to nggih? Zaman rumangsa ikut menjadi keluarga besar sing duwe gawe niku. Lek enek ora pantes sampean lagi mesti serius. Apa terus ngenteni diperintah? Apa ta? Alah wis aku serius sing kenane saiki ora usah apa ngono. Mboten ngoten ya tetep wong niku lek pancen makrifat tenan, maka seluruh kelakuan yang baik dan positif pasti dilakukan demi untuk menjaga kemakrifatannya itu kepada yang dikenali yaitu Allah Subhanahu wa taala. Ora kok terus makrifat malah ora wirid. Udah. Niki ngeten niki sing kathah nyuwun sewu niki sing kula alami dhewe saja. Biasane itu pengurus pondok niku ngeten. Lha isih dadi santri anyaran terus sregep ora karuan. Waktu jamaah sing kowe wis dadi pengurus sampe obrak-obrak tok. Jamaah. Sing tinggal Jawa bener Jawa dek ora apa. Wah, dadi pengurus pondok biasa niku. Mergo rumangsa wis santri lawas. Ngono ora jamaah ritek kiyaine ora duka. Alasane ngoten. Terus kan sing santri cilik anyar-anyar sok do protes. Grumang ngoten. Biasane ning emper masjid ambek jagongan iki ngrasani pengurus enake dhewe ae. Delala pengurus pas kok cideng badhe pipis liwat ngarep emper masjid. Ngomong apa cilik kakek ngomong ngoten. Anu enek sing ndablek ya omong. Sampeyan lho, cocok ora setujunya kok. Sampeyan ngobrol tok apa dadi keamanan ngobrol kon jamaah sama dhewe ora tau jamaah. Lho baru tahu kamu. Aku iki mondok ning kene iki wis 10 tahun. Olehku sregep jamaah iki wis enek 7 tahun luwe. Nah kowe bocah anyar gek 2 tahun sregep jamaah 3 wulan mbok pamerno aku. Ngoten iki. Apa gitu lek wis jamaah 7 tahun. Sing 3 tahun itu ora usah jamaah niku. Ibaratnya wong kenal tenan. Justru semakin dekat dia semakin menjaga tata krama. Lagi ngoten mestine. Mestine ngono. Contone ngeten contone. Kalau tak contohno tapi sida ta ora iki. Soale contone niki ora patek pas. Tapi yo dicontohne mboten tenan. Umum sampean duwe anak loro. Anak loro. Sing sida niku ngomong celamcung. Sing sida niku sopan. Omahe padha adohe. Delalah niku bisane sampean niku adoh karo. Lah sing sida niku lek ngomong ngawur. Biapae kurang ajar. Mosok aku bangun omah ra dikirim-kirim dhuwit. Arepe dhewe ae bapak. Wis anake pangelan koyo ngene, dhewe malah bangun omah terus. Berkembang omah kanggo adike ya jane. Tapi dhewe sudon mbek bapak. Nah, sing sitok niku ngelem-ngelem, bapake jan pinter tenan. Jan tenan bapak. Aku iki rumah tangga, sembarang kali itu sing nyukupi bapak. Wah, muni ngono ae. Papi tenan bapak. Ngomong sapa apik tenan bapak. Delalah. Pas bareng dugi teng omahe bapak. Sing kulino muni bapak kurang ajar. Kulino muni bapak kurang ajar. Iku mara-mara mbuh krana sadar mbuh krana jarak apa gak jarak. Iku mara-mara roh bapake ning emper ni. Assalamualaikum, Pak. Biasanya ora tau bawa salam. Biasanya itu gak ada apa-apa. Biasanya ngoten. Iki delal assalamualaikum, Pak. Dicucuk tangane, salaman nyucuk. Tapi bapak yo kaget. Biasanya kira tau nyucuk, iki nyucuk iki nek apa ngoten. Sakit marane bapake. Masya Allah pinter. Yo ngene lho anak lanang yo ngene iki. Lah sing anak sing wau ngelem-ngelem ning dalan. Bangsa roh lek adi sing nang akal iku dilem-lem bapake.
Ya ngene lho anak-anak ngene iki, anak lanang sing pinter ya ngene iki. Lah kok sing kakake salah paham. Bapak iki pangling piye pikun bapak saiki bae. Anak bune tok diomong bocah pinter. Sing pinter kudune iki aku sing wis lawas ngelem-ngelem bapak. Lah kok malah sing dilem-lem sing lunak. Bapak wis pikun bapak. Padahal ket kawin lek ngomong bapak iku lu pinter, bapak apik. Bangsa mburi dhewe arep ketemu bapake kok muni bapak pikun saiki. Kira-kira sing dilunggune maremno wong tuwa sing pundi? Sing muni bapak pikun apa sing assalamualaikum? Lho padahal sing assalamualaikum ning kono-kono muni bapak kurang ajar. Lha piye ya, Jan? Pembukaane apik, lho. Mboten pembukaane elek, tapi bangsa ketethuk unine apik. Lah sing mang unine apik ning jaba-jaba kono, bangsa cethuk malah keliru salah paham muni bapak pikun Jan. Mosok bocah nakal kok dilem-lem. Aku sing apik malah ra dilem. Besok dia tadi, ini jenenge kebujuk suasana lah ngoten. Mane wong niku kudu hati-hati lah niku. Dadi mboten oleh suudon mbek wong ya ora oleh, suudon mbek Gusti Allah ya ora oleh. Nggih. Terus sampean anggere enek wong gak salah terus sampean kone, nek gak salah ya ora kenal. Ya aja muni ngono. Ngono, ya aja terus Gusti Allah ki ora adil. Lah nyapa? Lah nek sing diparingi salah nek sing ora. Sampean muni ngono jenenge muni kurang ajar ning Gusti Allah. Wis kok meneng ae. Saiki kowe diparingi iso salat alhamdulillah. Ngoten ora perlu nyuwun ya Allah ampun ngantos kemampuan salat sing panjenengan kirimi sampean njaluk malih Gusti. Pokoke niki kula syukuri saestu lho ngoten kudune. Dene sok diuji. Lha usah niku diuji. Sing salat belalah nyambut gawe serete ra karuan. Sing ora gelem salat nyambut gawe bal-bal gampang ora karuan. Terus sampean muni, "Oh Gusti Allah iki ora patek ketok." Ya mosok aku salat ra dikeki, lha muni sing ora patek salat malah dikeki. Piye ta Gusti Allah ngono carane kowe jare iman. Iya ta? Boleh berurusan kali keluasannya Allah, kagumannya Allah. Itu adanya hanya husnudzon. Pasti Allah akan membagi yang terbaik. Oleh karena itu maka sikap saya, tata krama saya, wirid saya harus ajak. Maka pemerintah terkacaukan oleh satu bentuk sumber simpanan pemberian Allah. Wah bahaya nih. Terus itu maksudnya terkacaukan. Kalau zaman itu kan sering menduga-duga. Gusti Allah itu lek maringi liwat gudang sing disegene, itu sama duga-duga lho. Bisa nih Gusti Allah nguripi aku lan keluargaku, iku sumbere liwat toko. Sumbere enek-enek sing sumbere liwat sawah, enek-enek sing sumbere liwat wong tuwa, enek-enek sing sumbere liwat macam-macam sumber niku lah. Sampane kadung kulino ndelok sumber niku sitok tok. Akhirnya lek sumber sitok niku kurang ngoten mawon, sampean wis suzon karo Gusti Allah. Oh, Gusti Allah wis gak patek ngrekena. Lha nyapa lah sumber iku dibumpet ae. Ha, niku jenenge sampean terjebak oleh perlakuan Allah. Lah apa Gusti Allah niku lek arep maringi sampean kudu liwat sumber sitok. Gusti Allah jare sugih krane pirang-pirang. Krane pirang-pirang. Masjid desa ora duwe kran. Tapi lek masjid kutha segede niku sak nggon-nggon enek krane. Lah sampean ngertine desa dadi sampean pikir niku masjid kutha bareng sampean kok padha desa. Ngoten niku repote lah to niku. Karena sampean kulinane mikir urip niku kaya aturan sampean. Nalika sampean karo Allah harus dikenalno urip sing jembar tenan, malah dianggap ciut lho aneh. Contohnya ngeten. Sampeyan nek ndelok duit bisane teng dompet ta. Nggih. Sampeyan ndelok duit ning dompet. Sampeyan nek ngukur
ayem lan ora ayem ati ya ndelok dompete. Angger dompete kempes atine susah. Angger dompete kandel atine bunga utawa lek dompete kempes ya ora wani lah apa-apa. Lek dompete kandel malah kita itulah apa-apa. Lah ngoten to. Ya, suatu ketika sampean kula jak. Delalah wis piye sampean kula jak. Monggo derek kula. Tembudi to, ya pun tak derek kula. Nah, sampean kan wis khusnudzon to kula. Dikise percaya lah, lek kiai ngajak mesti penak. Nggih to, mosok nek kiai ngajak arep encel-encel. Pedoti kulite lan yo mesti enek kiai ngajak, nek menurut ukuran sampean lho ya. Mesti penak. Lan iki mesti nguntung. Nah, terus tengah dalan yang mulai king Blitar iki Dugi Serengat sampean kula takoki. Jadi kula mun darah dereng Mas. Dereng. Arep muni sampun jareke omong karo piye itu dijujur. Nah, akhirnya muni dereng iki. Akhirnya Dugi sambi ngiri kok. Sampeyan kula jak mengko teng warung. Sampeyan niku wis percaya pokoke lek sing ngejak Pak Imron ku sing bayare Pak Imron. Anane wani menggo ning warung nggih depot larane ngene. Depot itu gule sate. Ngoten niku sate sejina 7.000 apa 6.000 lho. Lah mongko selawase-lawas sampean niku mangan sate ora tahu lek gak wayah kendurek. Barate ngoten. Sampeyan niku kurang ngoten nggih. Terus delala kula niku pengen pipis. Terus kula pamit. Nuwun sewu Pak. Niki sampean tunggoni dompet kula tinggal ngriku, kopiah kula tinggal ngriku. Ngoten. Akhire kula teng Jeding. Ya sampean niku delala kaya terintisan. Kula sampean padane kali sampean. Mergo biasane wong ki lek nyimpen duit ning dompet. Lah dompet kula sampean buka. Ora nek duite. Ora nek duite. Wis pundi? Sampean tatak apa ragu-ragu? Dan nek sampean ragu-ragu berarti sampean ora percaya teng kula, percaya teng dompet. Ngoten lho. Dene sampean percaya teng kula mesine ora usah ragu-ragu lah. Mbok kosong mbok ora sing nggono rene Pak Yaine lho kula bayari Pak Yai iki ngoten. Minimal sampean khusnudzon. Mungkin lah nyimpen duit ora ning dompet, mungkin ning besulan karo. Lah ngoten mestine. Delalah sama wis kadung khusnudzon ning besulan karo. Kula niku medal teng Jeding warung niku wau sik medal-medal ngoten. Kula niku sarung kula coplok sarunan teng arep sampeyan. Lah kok yo ora nek besulane. Wah, ragu-ragune sampean. Nggih. Wah, iku sida bayar ta ora? Wis kadung pesen sate 20 ya. Gule 2 piring. Gak aku wis kadung njupuk ngombe sing larang, soda gembira. Iku ora kebayar lah disitane kene aku. Wong kuwi anggere ragu-ragu mesti uripe gak tenang. Mergo kesusun neliti sing ngajak. Mesti ngajak diteliti. Mesti ngajak wani ngajak itu rahasia dhewe-dhewe kok diteliti. Sama kan gak ngerti. Nek pengarep sama nggih enten kupluk kula tinggal. Salah iku kula ora dibuka. Padahal kula nyimpen duit sing sering teng kupluk. Ngoten. Padahal niki sak sisih niki 500.000, sak sisih 500.000. Ya kan dadi sak juta. Ini sampean bukake dompet karo neliti besuloan sarung. Ya ora nemu, akhirnya sama ragu-ragu. Ndak. Padahal mriki sik kata. Delalah lah. Mergo sampean kan gak ora lek mriki enten duit teng kopiah niki. Kula niku petuk kancane nek wong nrimo beberapa biyen tunggal mondok teng Jombang mriku petuk teng Sambi mriku. Kanca asrene kene ayo mangan bareng-bareng ana wong 5. Terus ngono-ngono jam pesen apa ngono sak karepmu. Sampeyan wis suudon. Aku ora sido mangan sate Rita. Ora sido mangan sate. Anu, Mbak, satene gak sido aku. Teh hangat-hangat. Salah dhewe. Sampeyan curiga karo sing ngajak.
Akhirnya sampean gak wani lah apa-apa wani ngombe teh. Padahal enek sak juta nih gini. Salah dhewe sampean kok sudon. Mulane wong sing ape itu sudon. Lha iku sudon mesti selesai kepeksane. Kok sampean delalah dibisiki sapa ngono. Kandhani. Sampeyan kan terus kondo-kondo sing wong limo niku wae. Delalah kula metu tuku rokok. Metu ke warung tuku rokok, mergo enek wong akeh, kula tuku rokok sitok sing sitok senengane bentul sitok apa nganu sitok senengane gudang garum kula tukokno dhewe-dhewe. Malah nek sing tak tukokno mbako barang mergo gak seneng rokok. Nah, sampeyan rasa-rasa. Kang. Sampeyan malah moro rene kabeh. Iya ini kan duit. Apa? Ngene nyeluk rene gak duit. Sama no coba pesen sate. Wis ditanggung kok. Wis malah sing racun. Anu, Mbak, aku sate 20. Wis sampean tiwas njaluk tek. Sing bocah sik tas diawe kula awe niku sate 20. Sitok dah. Anu, gule 3 mangkok. Ada anu apa ngono. Wis macem-macem pesene. Aku lho metu. Sampean terus suudon dikandani dibisi mbek salah siji. Sampeyan rasa kuwatir. Sampeyan kuwatir ngono. Ah ngono niku. Niku dompete kula tinggi mboten enten duwite. Terus besulan sarunge mboten enten. Alah. Sampeyan niku omahe ndi sampeyan? Blitar, maklum wong Blitar. Terus kare kula niki omah kula Kediri. Kalih kiyaine niku pun kanca keteng pondok. Kiyaine niku kulinane lek nyimpen duit niku teng kopiah. Mungkin sama delok, lek mlebu sama delok. Kopiahe kandel apa mboten? Mboten lek kopiahe kandel berarti duwite akeh. Lek kopiahe mboten kandel berarti duwite sithik. Dari tenang. Mlebu tenan tipis, Pak. Tipis. Sing papat ragu-ragu, sampeyan ya ragu-ragu, sing sitok niku gak ragu-ragu. Mergo sing papat itu ngerti informasi lek kopiahe kandel duwite akeh, lek kopiahe tipis duwite titik. Akhirnya sing papat terpengaruh. Lah sing sitok kalah, ora percaya. Kelakuane Pak Imron iki ning pondok lek wani ngajak ning warung mesti duwite akeh. Terus bantah-bantah. Wong lho piye? Kopiahe tipis salah ora. Tipis orita mesti duit wong iki. Lah ning dia mpo, pokoke duit meneh lho ora usah aku-aku ndang di mana, ngoten bae. Wis mangan enak. Tibake napa? Tibake pancen ora duwe duit tenan. Nggih, ora duwe duit tenan, tapi kan akrab karo sing duwe warung. Ngoten lho, akrab karo sing duwe warung. Mergo sing duwe warung niku besane dhewe. Terus kondong anusan niki kula niati slametan. Jadi mulane kanca-kanca kula jak niki slametan. Lah mestine lek kula slametan sampean sing duwo, iki gratis mawon nggih sane, metu gratis. Dengan untuk menyelesaikan masalah kan tidak harus uang. Nggih toh? Lah makane sampean ngukure penyelesaian masalah menurut sampean ora padha karo penyelesaian masalah menurut kula. Akhirnya sama tagak nih lah niku sing mari bingung. Allah niku Maha Kuwasa, sampean ora kuwasa. Lah Allah sing Maha Kuwasa sampean ukur kaya sampean sing gak kuwasa niku sing mari bingung. Mulane ora usah dipada-padano Gusti Allah. Halo wis kok bisa duwe aturan dhewe, duwe cara dhewe, Bu. Sing penting aku dijarene manut, manut tenan. Manut itu paling penak. Niku lah, mulane wong niku lek paham tenan kalih tatanan apa sing ditrakne Allah tengene kehidupan iki. Jadi mboten perlu ragu-ragu. Lah sing marai bingung ya ragu-ragu niku, ngoten nggih. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya diparingi keyakinan ingkang mantep dumateng Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutup kan dengan sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu radhiyallahu tabaraka wa sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan yufi ni'amahu wa yukafi mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwal wal afat wa tadbirana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha qasawayat
من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم ثبت إيماننا ونور قلوبنا وسلمنا في الدنيا والآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة آخر كلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته